Laku terus sih. Iya. Wih, Mbak. Berduri. Ciuk mel. Junjung loro apa telu? Pas siji. Junjung siji, junjung. Kayak gini. Ngomong paling ngomong muni. Jangan pegang-pegang aku. Jangan sentuh-sentuh aku. Kayak lem pelaku kayak. Kayak nganu, Tuan Crab. Tuan Crab. Dia lentrek lem pelaku. Hei. Apa tak? Bana bah. Sini tuh. Nang diwali. Iki sapa niji kok wis tugel-tugel. Engko iki tumbuh meneh. Ya nek banyune ana terus, nek ora ana banyune ya mati kok tepan. Iki engko do mati iki engko. Iki berarti pembunuhan massal kalian semua ini genosida. Kruket lagi. Gimana jika ngene iki merusak ekosistem? Alah ora. Ya iki ekosistem apa mungkin dimaem. Lho weh. Iki urip ngono. Kamu gimana, Mbak? Nganu. Ojo to Mel. Facial skincare. Kan biasanya pakai lintah ta. Siput. Nah, siput laut. Kayak wong sing gedhe to kuwi. Makanya sing siput laut. Mau sing nyekeli sapa to kuwi? Kuwi ta ya. Mel. Mate sing nyekeli Pak Anggara. Tapi Anggara ket mau kae ndumuke ular laut. Kendel. Kae cah kendel lah jebule. Apa kayak ngono wae. Nya kayak kene nya. Kuwi malah apik. Nganu. Isi ulang banyu laut 3 dina pisan. Berarti Murane. 3 dina pisan ya. Kowe nang pantai sok meneh. Kok nek ora kuwi dosa wong engko mateni kabeh iki. Wis kono bahasa. Nek ora kuwi teko banyu. Kuwi do mlaku rono lho, Ndak. Diaduk. Lah asin. Beko. Iki padha ngon film nganu wae lho. Apa kae? Scorpion King lho. Mel ora toke kabeh, Mel. Scorpion King mah filmnya Bapak. Iki arep tumbuh. Iya. Kuwi gek tumbuh gek nganu kapan kuwi? Ayo iki kan kucing, undi ora iki kucinge. Mak di maem dara meng. Kucing, do you takut? Do you afraid? Ambo. Ora, nek kono ora duwe respon. Main neko. Tapi nek ora cocok. Ojo nek aku.